Yo kudu bareng karo kuwi kok yo mlakune pagelaran iki alhamdulillah. Kesane Bagong aja meguru kok dene musuh kan ora udah dilebokne lukon-lukon. Kontolane dilebokne kontolane ketemplung buku. Wis ora apa-apa pengen niate Bagong wis ditutupi wae. Ya mergo saka katon-katon iki karo swata marang ganggu gawe aku mesake ora tego. Bagong iki masih ono gelene nek enek perkara ngene awake diduduki wae. Masih sok-sok iki karo awake dhewe iki utang ra gelem nyaur. Masih karo awake dhewe iso kala mangsa wirek dhewe ra tau balekke. Iki blakon ndak balik to. Ora balekke. Ora apa-apa. Jadi ning kapal ketok nek dolek perkara iki jenenge dulur ya dulur. Masih Bagong iki omong-omongane angel iki awake dhewe dulur. Ibarate saada kadare. Nah iya. Dadi nek kono keneng perkara kono susah awake dhewe ya melu susah. Pancen prinsipku karo dulur ku ngono. Dadi iki sing enek kok. Dilarang karo Bagong iki padha ora enek iki dadi nek saling merepotkan. Dadi senasib sepenanggungan. Nek Bagong seneng aku ya melu seneng. Nek Bagong susah aku ya tetep tansaya seneng ya. Wale ya melu susah. Ya mestine ngono. Baje apa ya diatur dulu kapan ya gol wajib kecil iki diatur di para netizen di Pak Prabowo si Panto streaming channel dalam digareng ono TikTok ono YouTube ini jajal sekali tempo ular kaban ditembake saka Nyi Ika Mbak Ika ya utawa Nyi Ik ini kalau memiliki presiden cara ini nek sak rombongan kecil iki sing paling senior nek ngarani nek gabung ning rombongan iki ikane lulus SMA aku lulus ya kelas lulus SMA gitu. Kelas 1 iki wis ndek. Zaman semono. Mbak Ika ular kambang jajal di ngomong sing ngendangi tape to. Tape iki cara ning Surabaya dhek nyang ganti jeneng Cak Durasi. Cara ning Surabaya nek kita ya cukup Cak Tape ngene. Tapi jajal digarap kendangnya versi Jawa Timur. Halo, si mungkin ya kudu melu ngetan. Oh ngono. Aja ngetanen kok, ngetan tembok ngono mah. Mbak Ika dereng sare nggih. Alhamdulillah kecil nggih. Luar biasa. Juga terima kasih tak aturke Pak Roni. Pak Roni sing kanca-kanca dipundhutke gorengan kabeh. Yoko-yoko pengrame di paling udut kabeh, Pak. Terima kasih tepuk tangan buat Pak Roni. Ngomong iki jan mari ora pengaku sak supir ki panggah mundune rokok kacang. Saya enteng aku. Iki matur banget Pak Roni. Hubungan kangge kanca-kanca pengrame karo kanca-kanca presiden. Ya. Ngono ya, Pak. Nah, kapan diri aku. Ini Pak Roni yang berapa? Waduh, matur nuwun Pak Roni, juga Pak Midi ya Pak Midi. Alhamdulillah, tepuk tangan buat penjenengane bisa nonton pagelaran betul, ya. Terus ngreseki kanca-kanca pengrame karo presiden, ya. Tenang. Asline ngawal sing ngomong iki ben ora iso ngingsek. Monggo, Pak. Ini alam dunya, nggih. Aja nganti ning alam gaib lho, Mbak. Alam dunya. Alam.
ora mungkin itu nek kembang dia ke mantan remong. Nek kadung buting ini budingane. Terus remong aja ini remong iki kambiyen iki. Dino iso ping 3 barang kok telung gen ora liyane iki, Mbak. Jaman semono. Gandengane sapa iki? Remong putra nang putri gayane. Kupu-kupu. Dia renang nih Mbak, dia renang. Nah. Pendang kawan ini Pak B ini dia. Dua trok ini Pak B. Paham ya ketok ini? Iya, paham. Masih bersama dengan Brasko, Bos. piye? Jingle. Brasko, sehat, berasa. Kok aja dhewe, iki ngode kanca-kanca. Oh, ini caranya sih. Lah nek kowe iki nyang apa? Lho ben HP-ne kancane kok nyelengke kok kutil. HP-ku kok Rumah saku. Ayo dikode. ayo para kanca. Lho, ora sama ayo. Cukup sama kata-kata. Brasko. Brasko. Lha kowe ra iso ta dewamu. Iki lho mek ruang iki lho. Brasko. Oh, Brasko, kok kabeh. Berarti sing dene sing kok karo kowe. Brasko. Oh, Brasko. Brasko. Bae. Oh, Brasko. Mbak Brasko. Bae Brasko. Ante
Iki lho bos iki kabeh apa kontak ngene lho. Model kanca iki ngene iki sing nek wong akeh ora mungkin apa. Sing apa iki kowe kuwi. Ngono. Lah kok aku sing apa? Lah lu kae ngomong ke omong teteh rumakne teteh kok. Lah kowe iki sing kopok ora kuping kok. Lho kok apa ora kuping lho bos? Ngono kopok kok ning lambe ya. Ketemu lu ya. Coba ngene lho. Brasko. Sehat berasa kopinya. Oh yo enak ngono lho. Jangan. Aja. Brasko. Sehat berasa kopinya. Wis dan Nesu. Tapi ora apa-apa lho. Pelawak nek nesu ning panggung biasane iki pengalaman sing wis lho. Pelawak iki nesu ning panggung biasane nek bar wayang nek budal mulih ngono iki dipintes sepur ndase biasane. dipin sekondasi. Heeh. Nek nesu ning panggung ora aja sok nesu ning panggung. Iki pelawak sing der aku ora. Iki pelawak sing der aku ora. Pelawak sing der. Aku ki ngono ta. Wadi. Dadi ora sepur. Ora sepur. Apa? Anu, Ya sepur sepuran. sepur tumbuk. Malah nek kaya jadi para esuk iki wis jam 3:30 cara wayangan sewengi ngono lho. Wayang Kami ini yo 10:30 lah. Tapi aku celukno Mbak Silva Nurmawita. Mbak Silvan Nurmawita. Nggih apa? Mbak Silvan Nurmawita. Ora, kowe iki biasane wong iki sing kesrimpet sikile lho. Lah iki kesrimpet kok ilate iki lho. Aja sok mangani tali to iki, aja sok mangani tambang barang ngono iki. Dan pengen nyatol bos. Aja ngaji kumpung, nek gedang goreng, ote-ote, tahu isi. Wis dimplok miwon iki Marang malah. wae nyambi metuk. Lah apa hubungane Nyambi iki? metuk. Golek peteng bos. Terus Sak keluarga kira udang-udang tak tuang muti sikile Mas Pani. ya ora apa-apa to. Ya dipikir kalau pani iki ngilangi rumah. Ngilangi rumah iki jan der iki. Iki der ora rumah tamu. Gak kira kok. Ya Mbak, lima. Bang. Iki ngomong kalau kita sing rawuh ning TikTok wis 1000 luwe. Nggih. Kalau sing ana YouTube wis pokoke muga-muga bengi iki ngalah berkah kebarekan karo kopi Brasko ing bulan Ramadan iki bulan yang penuh berkah. Mulane sing diarani kebersamaan tak Silvan mau tadi daleme tulung agung. Kaya kanca-kanca iki ora minggu ditartok nek sing daleme Kediri barang. Lowo iki malah omahmu Spanyol ya, Le. Weh, Spanyol, Itali, Mulang ale. Burkina Faso. Lho, kok mulang ale kok kuwi? Turun dodolan. Eh? Turun dodolan. Masamu tibae ngarep ora. Tapi yo dhuwur orang Arep orang bos. kita iki cara wayang apa kowe ditem wayang. Kita to lek duduk no. Wong wedok kok buka ora. Urung bos. Apa? Kita lanang bos. Anu apa? Arep mini. Kaya ruru wae. Antuk ini bos. Iki rock tinggi ya. Rock mini iki bojone sapa? Nek pancen ditem Bojone wayang. Prabu Kresna. Waduh, berarti pancene Kresna. Weh. Gimana Kresna buka bos? Buka. Oh, Kresna Duta. Ada di Grahana. Wah, saru. Ya kira, iki modern lagi mati-mati lho. Rasa kira kok. Lho lek kan dhewe wedi sepur iki lho. Mas aku iki diaturke Nisa sing saka Samarinda yo. Nggih, Pak Nisas. Manto kaya apa? Perawan Kalimantan. Juga Mbak Elin Putri Sulung di saka Tangerang yo kan. Manto iki siang malam waktu betul. Lengkap bos. Pengen lo alam ujune lawa. Pengen lo lek melawa. Bagaimana usahakan loh? Akeh. Aja lali lho, syukuran kancane cepat. Bos. Syukuran. Lek lek lo ngomong wis ukuran belakangan. Paling ana syukuran anggap wayang,
umumnya kulit sapi kuwi. Semu ya enek yogane ora semu. Gak tukang ngakuli. Ora ki wayang ngomong tukang kuwi ora repot nek kabar. Wae luluh pikiran. Ya kuwi iki ora ngerti Lho ngerti nek manjake. Wong ngono, ngangge sinden. Gak betong tak lumpukne kae. Kowe kok kesuruh betong ngono amin kok. Bisa gelem barang lho iki. Ono beruburan karo jalane. Bisa gelem. Maksudnya betong tenan. Yo tenan kok, Bang. Eh, Yo maksudnya iki yo bakal nganggo sinden wayang. sinden iki gedungan. Gak. Nek lho ngono lho. Ora ki lho kok enek polisi Oh, enak lah tegak lumpuk-lumpukan gas. Tidak kok gampang nesu poso lho, gampang nesu wae. Lah sampean yo enek umume wayang enek sindene, Bos. Yo kangge gamelan, kangge gamelan. Gak, yo nantang karo kampah lho. Kuwi koyo ngamen kok Maria. Dene bisa buka sahur. Saku iki Silvan Maulita. Ora wong iki sing kesripo biasane sikil kok cangkem iki lho. Apa? Biasanya nek telah nulis namine sinden keprides lambene ya Om. Heeh, dari keprides lambene kancane. Keprides lambene kancane padha lanake ibu. Coba nembang sing apik. Napa lho manut penjenengan sing versi gamelan. Iya ini. Iki lek pundutane akeh iki ning godril. Eneng apa iki? Godril. Asale saka tenan. Selon biasa godril kene dhewe ngono. Pokoke diatone lah napa kira-kira tembane. Rangga ngenteni ya. Ngenteni nggih. Ngenteni sapa? Elok ngenteni sepur. Tutuke mawon. Wani mlawe ngenteni sepur. Nah, wis sepur ora entek. Aku ngenteni. Buat jalan ya, Bro? Cahayu. Nggih. Diatur dulu netizen di Kota Kamu, on TikTok, on YouTube, komplain semuanya selamat menjalankan ibadah puasa. Orang lagi gue bisa ketemu neng SKT jam 2 dini hari. Pada kalau lopo ya aku mampu kalong ya. Aku piye wae lagune ngenteni iki wae. Sakale Aku ngenteni tekamu. Terus Aku ora teko. Kudu joget. Ayo kucing pas jalan sing jalan janju kowe lho lucu tenan kuwi. Mas kucing sing jalan janju kan lucune tenanan. Panggungane mawon. Oh, dadi iki janjune jalan ning kene sing kadung masak ning paun tak uwen-uwen wayang wis bar. Lah kok kadingane karo janju aku. Akhirnya baru janju langsung bodoh. Wani ya Pak kucing aku ngenteni ya. Aku ngenteni tekamu. Kaya Ini Orang Sevaji sama Banten. Terima kasih Bang Ayu. Ini ngomong kemudian
simbol para pelanggan ya kok. Iya. Betul suka kakak Pak Roni, terima kasih. Iya, terima kasih banyak Bapak Roni. Nanti so, Iya. iso ngedok karo dari gedang goreng bareng. Ya, kenapa? Omongan gedang goreng itu kayu kuwi lak sikile pani lah. Nah, kok. Berarti kok diyai ya. Masa apa? Balik asin kok, Bos. Kuwi ngono keringet buntet. Aduh, aku nyutuke lang. Lumayan jatuhnya juga buat si Soko Tangerang, si Mbak Elin. Iya, Pak Elin dari Tangerang. Terus Nino, ini karangannya siapa, Bang? Lagu ini. Ini karanganipun Sarani. Loh, sapa namane? Ya, wawasan harus tahu. Oh, cuma teknik bocor ini wawasan. Itu dulu. Kowe kudu. Oh, ini karanganipun almarhum Bapak Mantap Sudarsono. Iki mrene sing bocor iki. Bocor ke to, Bos. Pancen alarmku iki ben bocor. BCA kowe iki. Bocor halus. Tak tender di ngane suwek. Neno. Silva, Nur, mau bisa. Yo. Bagus.
Soekarno Maulita. Nggih. Lomo, Nggih, Bos. kita bagi wis aturke Mas Eko Blasko. Oh, nggih. Eko Brasko. Juga tidak lupa ya gue dulu-dulu sing padha kepareng kamu. Nggih. Ora kesupen ya gue guyon maton. Wah, GM guyon maton. Tak percil CM. CS. Iki sing colane sing ono kene. Nggih, CEO, Bos. Nah, CEO kaya ngerti-ngerti yo CEO. CEO. Tirane oke. Eh, CEO. apa? Tirane oke. Golek CEO mu Ya, ya. kan yo CEO iku yo berarti yo calonane direktur iki, Bos. Kan direktur, Bos. Nasi. Wah, sekolah sih kan. Ben, iki to. Nggih. Sekolah. Kula, udah ning kene udah Ora, kemudian dia tahu kuliah ora. tahun Bos. Kabare kene ITB 3 tahun. Oh, ITB 3 tahun. Ning ono kuliah. Gak dulu kopi, Bos. Oh, Betul Brasko, Bos. ning ngarepan. Ngarepan. Lah ngono apa ning ITB 3 tahun. Ya, tapi kan yo padha ae, Bos, ning kono aku. Lah ITB iki singkatane apa to? Institut Heeh. Teknologi Bandung, Bos. Oh ngono. Nggih. Nek ITS. Institut Teknologi Sakarpe Dewi. Biakmu 10 November. Oke. Tanggalnya Bos, tanggal itu nanya. Lek kita itu. Bos. Kita itu ya kowe Yang ngene. itu kita itu. Kita itu ya kowe ya. Tapi kayak apa? Fitri Sartono. Selamat. Ayo kowe joget ning kono, selamatnya kayak apa, Pak? Iki seperti luwes kuwi iso piye Pak? Jogetmu cara Sunda apa Jawa Tengah apa Jawa Timur ae? Kula irian. Irian. Putrane gampang milih, iri karo kancane. Ya separone iki, Bos. Separone yo kuwi. Sing mau irene apa nih kancamu? Sing direne wong joget kan gagrake siji-siji lho, Bos. Gagrak yo to, gagrak. Gagrak rambut ora iso numplek kuwi gagrak. Gerak. Jeneng gagrak nama iki limang jeneng gagrak. Lah soalnya aku bahasamu iki ora pati mudeng kok. Gagrak iki paribasane iki Omonganmu jan koyo penjahat ya, enek omonganmu jan koyo penjahat ya, enek ya wis gagrak ngono, Bos, jenenge Bos. ya wis, apik. Jan masuk koyo dhewe ngene meneh intine ngene. Duit to karo duitmu. Nggih. Tembake ana lintangan semara, ana meneh lan liya-liyane. Lan liyane ya. Liyane mawon. Ning lintangan semara iki aku njaluk ora enek kata apa ya? Lagi apa ya? Meneh. Ya. Siang Ngombe es degan. Ini jane sing disebut cokro kembang ning tak siapke sunden ya. Kok balik wayangane lak isih kecuali sing 3 kali tanggal 15, 16, 17. 3 malam berturut-turut. Kok antara ini cokro kembang dionekke. Iki pesenan kepengin nyanyi jane Mbak. Coba Putri Sulung. Mbak Eli. Engko 15 engko ben sapa Rendra apa Wisnu 15.
Rendra, aku ngomong kok isi. Terus Rendra tanggal 15, 16 Dewi Wisnu, go 17 kakaknya Rendra dan kakaknya Wisnu. Kakaknya Rendra. Ya kini kenok di umur kayak oleh kan ya. Masaku. Siapa? Kok anu ya? Balungan. Oke. Ilmu lupa lempi. Ya itu itu mawon muraan tentara nengah sulit tak lu undang itu tidak gitu apa yang bilang untuk jer yo dadekno P
Ikantenia karo Lita penjualan pisan wong telu ben nembang sing akeh. Lawan ini, ini. Kowe nek kono ngambon-amboni. Budal iku lak takon atus ping 17. Muatus ping 16,5. Nah, kowe ini, kok ben kita wong telu tak lewo telu dino. Lagune apa diaturi buat netizen di Pondok Pareng Rabu. Nah, iki apa iki? Enek komentar saka Pratama Deni ngantuk. Sing Deni sapa sing jeneng Deni? Ora, kok ngantuk pancen nyawaten iku gendeng ki alus sak jiwa-jiwane. Halus. Nah. Iki diaturke apa tembange manut panjenengan. Nek wong mawon. Lah nyang apa to kok ora wong iki? Lah ya lingkung kan. Lah iki paling cocok kan. Lah cocok. Tapi cocok ora? Cocok. Cocok karo ngomongane kowe ora ngapalke kok. Karena Tapi upama iki, upama rasa bono piye? Ya nek menurut sablono. Lah ya niku mergo kan salat subuh. Nanti jangan lupa nanti tetap ketemu siaran RPD. Ini tetap harus Brasko. Brasko. Sehat rasa kopinya. Jadi apa dong? Melu iwo kan. Ya pancen yo jenenge laras kudu ngono. Gedere apa? Balungan itu ya gedere kan gitu. Coba niku disiarke anu nang siapa nang? Kanang. Bapak-bapak Yo, lewat untuk Anda semuanya. Salam sehat, salam budaya, salam mental Jawa. Country. Oh